niki kula paringi semerap umum nggih. Umum niki pun akhir zaman bangsul malih kejahiliyah. Mongko Allah maringi ayat niki teng letak kados kususe nggih niku ten negara Arab. Nggih, negara Arab akan kembali lagi ke perilaku jahiliyah. Kenyataanipun agama Islam bukan agama wong Arab, agamae menungso seluruh dunia niki. Ya nggih. Dunia niki termasuk ten Indonesia, kula ngomong ten mriki mawon krana kita niki tiyang Indonesia kembali lagi kepada posisi kathahipun tiyang tukang santet niki balik malih atos panjenengan mboten enten sing saged nerangaken niki akhir zaman akan kembali ke perilaku jahiliyah kabeh. Lah niku seakan-akan jahiliyah niku untuk orang-orang Arab tidak. Termasuk ten mriki kata ilmu ingkang santet niku dibelajari malih niku. Termasuk tukang santet sakniki saged maca Al-Qur'an. Maka Allah menyariatkan dari cara atau kedatangan makrifat. Setan niku dikeken ngaku Allah. Nggih. Atos panjenengan iki tukang santet mulai merajalela malih. Nggih ngimami. Nggih gadah santri, nggih gadah jamaah perkumpulan kados ngeten iki, tapi tujuane nggih niku wau belajar kanuragan. Enten selisih titik kali tonggo kirim santet. Atos panjenengan iki lek ngaos sak benerane sampean tingali sak benerane ngelmu napa tentang iman datang Allah. Nggih, lek ngelmu kanuragan, lek ngelmu belajar santet boten saged iman. Mung sekedar nggih ngoten menika saged nglarani ten dulure dhewe aja ngotenaken. Atos panjenengan nggih. Hati-hati panjenengan moko jamaatan mriki ingkang sampean waca-waca niku sak belerse. Nggih tolake nggih saged sampean mangke keimanan bertemu zatullah. Niku mudah mawon. Nek belajar padha tukang santete dikirimi santet, padha iso nyantete nggih menika. Didang lek turu dikirimi nggih mlebet. Tapi lek keimanan kados ngeten niki turu pun 24 dilindungi oleh Allah fisik niki. Termasuk enten sing didadosaken saksi ten mriki. Saat tilem dikirimi santet ngoten. Krana mboten enten niatan apa-apa kecuali iman datang Allah balik kene awake dhewe brok-brok sing ngirimi niku wau. Nggih, niki enten sing dadosaken saksi. Nggih termasuk kula ngoten. Mboten enten ten mriki napa mawon fisik niki mapan dikirimi ngoten nggih. Didadosaken saksi sampai semerap. Ngoten. Tapi ten mriki mboten enten ilmu napa-napa kecuali tujuane nggih niku wau mengenal Sang Pencipta Dzatullah Ar-Rahman Rahim. Enak niku ngajine Mas, ngene-ngene sampean tingali. Lek nerima tamu nambani niku bahaya. Nggih, apal Al-Qur'an niku mau Mas. Iblis lan jin niku lebih apal dugi menungso termasuk setan. Mboten wedi setan niku sampai ngaku asmane Allah kula lek kali panjenengan singen ngaos lek enten bacaan ayat Allah termasuk Al-Qur'an setan iki melayu jare sapa? Nggih. Iblis jare sapa melayu lek sampean krungu macaken ayat-ayate Allah. Jare sapa boten mereka lebih sakti, mereka lebih hafal Al-Qur'an menika. Tapi lek enten tiyang sing bodoh ilailo mboten ngerti apa-napa, keimanane diserano nang Allah.
Bismillah tok niku lho. Kalang kabut namine jin, setan lan iblis menika. Nggih, termasuk nggih bacaanipun ayate Allah menika. Digandeng kalian iman iki sing jujur. Iman iki sing pasrah ning Allah, maka menjadi kekuatanipun zat tuwa. Boten makhluk. Lek santet makhluk. Iblis makhluk. Setan makhluk, jin makhluk. Butuh tilem, butuh nedoh. Tapi zat tuwa boten. Zat tuwa menika boten tilem, boten mbutuhaken napa-napa. Nggih, dados niki tujuan utama panjenengan kalih kula ten donya niki. Tujuan hidup nggih mung sekedar ngelampahi tanggung jawab ingkang dikodrataken dhateng Allah, termasuk nggih panjenengan gadahi keluarga, anak lan putu menika. Tujuan utama nanti kehidupan yang kekal abadi tentunya niki mung sekedar kehidupan biasa-biasa mawon, tapi lek panjenengan pun iman pun gadahi jamaah sing kados ngeten niki, senajan boten ten mriki mangke pejahipun panjenengan dalam keadaan husnul khotimah, mongko menika panjenengan lek donga aja njaluk umur dawa. Ya Allah, kula niki nedhi dhateng panjenengan paringi umur ingkang barokah ya Allah. Ngoten mawon, aja njaluk umur sing dawa. Aja njaluk umur barokah. Moko barokah tanggung jawab nang keluarga sampean, termasuk anak putuipun panjenengan, mangke nggadahi guru sing sak temenane ingkang diridhoi dhateng Allah. Cegak berguru datang tiang ingkang sing bersembunyi di agama, bersembunyi di dalil-dalil Allah. Kenyataan itu kang santet, termasuk ngimami, termasuk buka madrasah, termasuk buka pondok atos panjenengan. Niki akhir zaman pun balik maneh kejalian niko, mokoh Allah pun semerap datang makhluk-makhluk sehingga di Al-Quran dikitabkan oleh Allah akhir zaman akan kembali ke perilaku jahiliyah, termasuk ilmu-ilmu kegaiban menika. Muga panjenengan kalian kula sak pitung turunanipun panjenengan, anak putuipun panjenengan dilindungi dhateng Zat tuwa Ar-Rahman Rahim menika. Gadahipun guru ingkang diridhoi ten donya, ten alam kubur lan ten akhirat. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.